Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismoy. Selamat pagi guys. Hari ini Mbak Deni gak masak, engko njaluk mangan Mbak Wiwi ae. Mbak Wiwi wonge bandar segone akeh engko sing mangan sapa? Goleki klambi ki lho guys, engko apa dienggo temu nganten iki. Bingung. Goleki ndek bengi ki apa nganggo klambi iki lali guys ning kene. Tok menak ya, gue iki ngono lho, ya. Kok tinggu iki piye, Mak? Kok ngantenan apa celananan? Aja nggo gamis. Kok bagian apa leh aku? Lah kok nek bagian renek-renek rugi aku macak cantik. Kok nene wis ibu-ibu kaya make. Kok tenger-tenger. Gak kon gamisan mbek mak guys. Kayak nggo iki Mama. Gue klambi ku lho, Mak. Kalem, Mak. Geget. Iki lho jane endek iki Mak mbok nggo. Gedhi. Masa gedhi? Awake gedhi kok mak iki saiki kan cilik. Cilik opo? Ndek Mak. Tapi gedhi wis tak ora tau nganggo iki mergo. Aku mbok nganggo iki. Heeh. Jajal. Kayak klambi. Aku wis duwe akeh kuwi. Tak nggo lagi ping pira kuwi? Klambi iki ndek rego larang lho. Larang 250 kok. Jajale engko nek totok ya tak anu pemersane. Aku ki gedhi, nek gedhi iki piye ngono. Lah wong trayu wonge gedhi ja. Aku ki saiki cilik, Mak. Alah, delok sak gerdu teng cilik, guys. Dikudungi warna apa? Hitam, apik. Wis nggo pek. Lambene anak wedok ki walah sak jagat raya. Iki soalnya pendek, ora dawa nek klambi iki. Cuma kotak ngono lho, tre midi jajan. Oh, sedengan kok. Iki mang nggo baju kok jajal. Ya Pak, sedengan ya Pak. Gedhi lho teng lodok kok. Lah piye lah ngentre gamis. Lho, sedeng ya guys ya, pik ya. Timbang nganggo mangik. Sedengan ra. Lah iki nek bajuku tak toplok ya lodok. Lodok ki lho. Kalau lengene gegeden. Paretan nih kok. Tuh, apik ya guys nek aku iki lho. Gegeden aku nang nganggo iki kilo sithik. Geden. Jos. Dan tiran sithik. Wah, aku apik jane. Ya iki nek ketutup ana pangkat. Lho. Wong pasti Mas aku. Lho wong kono sak pira? Yo. Ya, wong tuwa iki tetep bisa. Lah. Iki lho ngene gegeden. Ditiran sithik dhewe kan ya. Nek gak kalpon ya. Gak masuk nganggo megi koyo wetenge ngantrepes meteng 7 wulan. Mak iki cilik pemirsa iki lengene lho. Tak kon nggo iki lho, guys. Wis nggo kuwi apik kok. Aku ki mbok keke ora moh. Gegeden sithik ngono lho iki. Dikudung iki apik pekake. Apik. Engko klambine gak masuk, ireng iki masuke. Nggur kembangan kayak pentol-pentol malah sunduki Pak Ihan gitu. Nganggo iki. Ya ini kok nganggo coklat Apalane? Lah timbang nganggo ndi, guys? Lah. Kuwi adem soalnya kaos kok kuwi. Emoh kok tak ngono. Ora iki. Ngapa isin nggon anake? Ora. Aku ki mbok kek ora isin kok. Gedhi sithik lho lengene. Lah kuwi sakmono Mak trae nganggone iki. Gedhi piye? Sampe dianu, dicekakno. Wong wis karetan nek dicekakno Wong iso munggah kok lucu iki. Gegeden sithik iki dilongi. Ya. Jos kanggo kuwi. Jajal kudu ngireng nek pantes. Timbang nganggo coklat mang ngancut tok kalau kuwi. Aku seneng kan. Ngancut aku seneng ya tak nggo. Bedane. Dek seneng iki. Iki biru. Dan nanti kudu ngireng. Yar, lari golek lali. Gak wis mbok takno. Iki lho. Wong kudu iki rong tumpuk, kudu iki sing tak seneng iki tak nggo wae. Nah, kayak pantes ya guys ya aku iki. Oh.
Jos. Ora ketoknya. Lho, jos nggo kuwi. Pret. Apik. Apik Kaya kurungan. Mate gegedan kan? Lho. Iso nyelokno ngene lho. Ya, kuwi malah Nek tak direk dhewe sampeyan. malah nyentu Oh. tenge. Ora ngarah nyentu wong iki. Sak dhuwure kene kok bakul ya pinter dhewe. Kok tak dono gas kok timbang nganggo coklat jembri wong. Kalau nganggo kuwi iki. Penting mak semen kok. Nah, kalau wong nanti duitku apa tuku untalan gas kesu tenge. Ora sadang atang dene atang aku ki. Lho mak lha kok nek anakku lesu piye, Mak? Pekna sego ya, Mak. Dalam. Ini punangi. Mami. Iya, tak tukar sego. Ya, ini Mbak Rebi. Kowe apa dijak ayam jalan-jalan minggu-minggu? Gugah ya? Ya. Gugah. Mau apa dijak nanti? Ndang. Ya, kalau Davin wis bangun ya. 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 Ayah. Davin wis bangun. Apa tuku sego pecel, apa itu golek sego pecel aku lesu tengku. Gak usah adang renek sing mangan kok. Mon? Lah, aku lho jos kok. Aku ngono lho. Kaya bagiane tukang moto-moto. Jare putuku elek. Oh, sandalan kuwi jos. Apik ora pemirsa nek emakne apik pantes ya tak gawe nek. Heeh. Cek kedodoran ya tak seleni sik. Wes, apik kok kedodoran aku. Wong aku nek nganggo ki yo ngono kuwi Mas aku. Tuku pira? Kowe siji, Pak siji. Ayah pira ya? Loro le. Ayah loro. 4, 5. 6. Aku aja loro sekali tambah ya. Ngono ae ya wis. Ora nek sego nek tambahin. Maksudnya tuku sego ning kono kaya ndek ngiye lho. Wis guys, nanti dilanjut lagi. Oke. Apa iki? Tirung. Aku ndek masak ya ora kepangan. Ya kandhane. Apa ora masake nang marante popo? Dimasak ya ora kepangan. Lah tempene endi, Lek? Kurang mateng. Panganane kok roti-rotinan teh? 19. Ambek ngene dadi 3 papat. 3 papat. 3.000 kali. 3 papat dadi 40. Paine 45. Iki berarti karo Nia apa karo Modi? Modi kasih tenggene leke. Modi kok disotokno nang kae ning kono ya. Berarti Nia. Nggih. Lah Nia ki nek Ronel, Mbak. Ki mang pe ana pe dipataki. Bu. Berarti Nia mah di. Heeh. Ya imbang kurang 45. Loro, telu, pitu, telu songo, Aku sego pecel dhuwit akeh, guys. papat loro, kurang 2.500. Bakul ki ranes kok. Dhuwit tok. Iya wis tok. Aku 5, Lek. Ki anune apa Mbak iki? Dong minyak. Dong minyak, guys. Ki lek niki ra tau ngering jambare. Iya jarang marah wis ra seneng. Nah, ya nganggo mie plek dadi. Dene wong 300 sih. Lah lah engko aku gak iya. 300 kok tamune. 300 diobol nikah nganu tamuku 300 sih kabeh pira ya nek 500 le Mbak. Lah engko tong rong tangga. Jebon jero. Wong kono ngene pacaran. Terus sing deknane Yes, sing 5.000 ya biasa. tak kei sayur ora? Ya kei ora Lek. Mbah kanggo sapa? Bojoku Wis tangi poro. wis tangi. Kayak ono gak apa-apa. Diseh ngono ya. Iya.
Iki minggu-minggu guys aku gak masak lek ndingi aku masaki ora nek sing mangan. Gue mak ya kayak sayur sidik nih. Sayur apa lek? Sayurnya campur terong, kacang. Makan. Makan mah. Gosek ya. Adang ya 2 gelas loh, yo kalong mak saithik. Ora adang ki engko yo wedi lesu, didangno yo ijek. Tuku ae. Wis. Ki putune mlek. Ki sing kelas 1 kancane Peri le kowe. Peri kae wayahe kelas 2 le. Peri mbek iki. Ya lah, kae kan jene bloke gendis. Oh iya. Bloke anake Mbak Pat Guri. Iya. Kuwi mergake ya terus kuwi. Prai sedina sak taun. Ora ana rene kae. Ya kae pas melu das kae. Prai le. Iya, gak apa-apa. Nek gak ngono gak seger, Ben. Ya. Sing campur sayur pira iki? 2. Sing aku gak, aku biasa. Ayo ya tunggali. Anu, gak adang. Kayak enak sego soto kok iso. Gak usah adang, Lek. Engko makan gratis. Wedi lesu ya aku. Motor kae sedeng ora? Apa? Aku sedeng. Aku sedeng. Lek, ngonokno, Lek. Siapa, Lek? Anu, Edi. Aman. Ya mene kok wis golek dhuwit kowe. Bayane dhuwit. Woi, ya mene kok wis golek dhuwit. Kok gadu piye kok? Oh, kok ngadu. Paling kok gadu ae. Ngadu kali. Enak mergawe ngono ki ya. Ya nek prai ngono, kok nek ana nganggokno ya budal kan penak rek. Iya. Nggon-nggone Nek ngomong nang nggon-nggon itu. Kan minggu. Lek sing siji aja kei bekakas ngene iki ya. Bekakas. Anakku kok gak gelem. Loro lek sing ora sanggup ngene iki aku yo gak usah. Lah keluarga berencana. Berencana. Omah mlane direncanakan. Keluarga berencana. Aku kayak terus semua berapa? Telu ping ji loro telu ping 18 ambek 5.000 23 telu ping 6 mbah ten dhewe kono. Kalau iki sing gak nganggo sambel ya jalan iki sing godangan iya iki batane pirang jinah lho kabeh ditukokno mae pake bojoku aku Amel iki sing abot Dapin ya 23 Amit. Oh, rong kresek e 23.000 gak ya? Kae mbah tuku ora. Wes. Aku gak enak. Wes guys, iki entek pira ya 23.000 wis mangan sak jerumah. Oh. Tak dono ya. Iki siji kanggo anakku. Loro lho ki mang lho iki lho mang kok tuku akeh men enek takok kene iya asu mae ya senggone menek jangane jangan ya unik aku ya iki gone mawon tak sunduk iki ne sak tuku tempe gak langsung ya lah nek mbok pakane wis sak tukokno sego sak tempene oh ya wis iya lah engko tuku tempe ra nek segone aku gak adang ngono ya nah wis guys ya Mbak Dani pamit ya
Tuku iki mang keluwen siji. Kudune ya piro. Terima kasih yang sudah menonton channel Denis mau sedengokno rezeki tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.